Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma tilka biyaminika ya Musa. Qala hiya 'ashaya atawakka'u 'alaiha wa ahussu biha 'ala ghanami wa liya fiha ma'aribu ukhra. Qala alqiha ya Musa fa alqaha fa idza hiya hayyatun tas'a. Qala khudha wa la takhaf sanu'iduha siratahal ula. Wadmum yadaka ila janahika takhruju bayda'a min ghairi su'in ayatan ukhra linuriyaka min ayatinal kubra. Idhab ila fir'auna innahu tagha. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Waj'al li waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azri wa asyrikhu fi amri kay nusabbihaka katsira wa nadhkuraka katsira innaka kunta bina basira. Qala qad utita su'laka ya Musa wa laqad mananna 'alaika marratan ukhra. Wa ma tilka biyaminika ya Musa. Niki dawuh Allah teng Nabi Musa. Pertanyaanipun, wa mau te apa tilka iku mengkono-mengkono perkara kainatun ingkang tetep biyaminika ana ing tangan tengen sira ya Musa hi Musa. Al istifhamu te istifham li takriri krana takrir krana netepno hukum. Liya tarot taba supaya dadi kasusun nggih, dadi terpondasikan tersusun alih ing atase hadal istifham apa al mukjizat mukjizat fiha ing dalem matilka biyaminika. Kala matur sapa Nabi Musa, hiya utawi ma biyamini sing teng tangan kula niku asaya iku tongkat ingsun. Atawa kau kang gawe tetanggenan ingsun. Aktamidu tegese gawe cecekelan ingsun alaiha ing atase asa. Indal wusubi nalikane melompat, misale melompat lembah wal masyi lan mlaku. Wa usulan iso ngrontokno ingsun akhbitu tegese ngrontokno ingsun waraqas sajari ing dadaunane wit-witan. Biha kelan asoya lias kuto supaya jatuh apa warakus sajar ala gunami ing atase wedhus ingsun fata kuluhu mongko mangan apa gunami hu ing warakus sajar waliya fiha ma'aribu ukhra waliya lan iku tetep wedhe ingsun fiha ing dalem asoya ma'aribu te pira-pira kepentingan jam'u makribatin musallasar ay khawaiju tegese pira-pira kepentingan ukhra ingkang liya kahamli zadi kaya dene nggawa sangu nggawa bekal wasaka ilan nggawa minuman nggawa ombenan watar bil hawami lan nolak kewan sing melata. Zada nambahi sapa Nabi Musa fil jawab ing dalan jawab bayana hajatihi krana jelasno hajat-hajate Nabi Musa biha kelan aso. Qala dawuh sapa Allah taala alqiha ya Musa alqi numibana sira ha ing aso kaya Musa. Fa'alqaha mongko numibana sapa Allah ha ing asa fa'alqaha mongko numibana sapa Musa ha ing asa huwe fa idzan mongko nalikane ilqa ya te asa iku hayatun iku dadi ula su'banun tegese bener-bener dadi ula azimun ingkang gedhe tas'a ingkang lumaku apa hayah tamsi tegese lumaku apa hayah ala batniha ing atase wetenge hayah sarian halawan cepet kasur atil subani kaya dene cepete ula as-saghir ingkang cilik al musamma kang den arani biljan iklan istilah aljan maknane napa ula cilik al mu'abbari kang den gawe tembung apa bihi aljan fiha ing dalem masalah ikilah hayyah fi ayatin ukhra ing dalem ayat sing liya. Qala dawuh sapa Allah taala khudha wala takhaf khud ngalapo sira ha ing asoka wala takhaf lan aja wedi sira minha sangking utawa khud ngalapo sira ha ing hayyah sakniki mun dadi ula wala takhaf lan aja wedi sira minha sangking hayyah. Sanu'iduha bakal balen ingsun ha ing al-hayyah sirataha ing keadaanane al-hayyah mansubun binas il khafid ai ila halati yatikse maring keadaane al-hayyah al-ula ingkang pertama. Fadkhala mukang lebokno sapa Nabi Musa ya dahu ing tangane Nabi Musa fi famiha ing dalem mulute hayyah. Fa'adat moko dadi apa hayyah hasan khali dadi tongkat meneh.
Wa tabayyana lan dadi jelas apa annamu di al-idkhali sak temene subhanallah panggonane mlebu niku lho maksude mulute ula niku mau di umaskiha iku panggonan cekelane hayyah Pak bena subataiha antarane mulut lorone hayyah wa uriyalan den kinawarna apa dalika Musa alaihissalam li Allah supaya ora kaget sapa Musa idzang qalabat nalikane bener-bener dadi apa asahu hayatan hale dadi ula lada fir'auna ana ing ngarepe Fir'aun. Wadmun lan ngumpulana sira yadaka ing tangan sira alimna ingkang tengen bimaknal kafi la janahika maring lambung sira jam bikal aisar tegese lambung sing kiwa tahtal adud ana ngisore bau ilal ibti tumeka maring ketek maring kelek wong Jawa wa akhrijha lan ngetokno sira ha ing yat takhrus mongko metu apa yat khilafa mahali sulayane perkara kanat kang ana apa yat alih ing atase memnal udmati saking lara penyakit. Bedo ahale putih min wirisuin klan krana unsur tanpa penyakit barosen tegese putih ra krana penyakit baros tudi ingkang madangi apa yat kasua isamsi ka dene sinare srengenge tausa ingkang iso napa nggih iso menyilokan apa ikilah su'a usamsi albasara ing pandangan ayatan hale dadi ayat ukhra ingkang liya wa ya tidawu ayat ukhra wa bedo alan dawuh bedo halani ku dadi hal karone min dhamiri takhrus saking dhamiri lafat takhrus linuriyaka min ayatinal kubra linuriya supaya meruhna sapa ingsun ka ing sira biha kelawan ikilah kejadian mukjizat nih idza fa'alta nalikane nglakoni sira dalika mengkon-mengkono kabeh idhari krana ngetokno mukjizat min ayatinal kubra sange ayat-ayat ingsun sing gedhe sing agung ayil uzma tegese ayat sing agung ala risalatika ing atase keutusane sira Musa. Wa idza rajala nalikane ngersakno sapa Nabi Musa audaha ing baline alyat. Ila halatiha maring kaadaane alyat alula ingkang pertama. Dhammaha mengko ngumpulna sapa Musa ing yat ila janahi tumeka maring lambunge Musa kama taqaddam. Wa akhrajha lan ngetono sapa Musa ing yat. Idhab budalo sira Musa rasulan khalid dadi rasul ila Fir'auna maring Fir'aun wa man lan wong mau kang sertane Fir'aun. Innahu sak temne Fir'aun utawa iku lacut sapa Fir'aun. Jawaza tegese ngliwati batas sapa Fir'aun al-hadda ing batas kemanusiaan, batas kehambaan fi kufri ing dalem kekafirane Fir'aun ila di'air ilahiyah maring ngaku-ngaku dadi pangeran. Kala dawuh sapa Nabi Musa Rabbi shrah li sadri. Rabbi do pangeran ingsun isyrah kula aturi melapangkan panjenengan limar ingsun sadri ing dodo ingsun. Wasi'hu tegese nglapangno jenengan hu ing sadri li tahammulir risalati krana nggawa risalah. Wasir lan kula aturi gampangno panjenengan sahil tegese kula aturi gampangno panjenengan limar ingsun amri ing urusan ingsun. Liubal liwa supaya nyampekno sapa ingsun ha ing risalati. Wahlul lan kula aturi ngudari panjenengan uqdatan ing bundelan ing kesulitan min lisani sanging lisan ingsun. Hadasat kang timbul apa uqdah min ikhtiraqihi saking kobonge Nabi Musa bijam rotin kelawan wawa. Wadhaha kang nyalano sapa Musa ing jamroh bifihi ana ing mulute Musa. Wa halate Musa saghirun bujak cilik. Yafqahu qali supaya paham sapa Fir'aun wa qaumuh yafamu tegese paham sapa Fir'aun wa qaumuh qauli ing pengucap ingsun. Inda tabligh risalati nalikane nyampekno risalah. Wasalan kula aturi damel panjenengan limare ingsun waziron ing pembantu, mu'inan tegese pembantu alaiha ing atase risalah min ahli saking keluarga ingsun. Haruna damel jenengan ing Nabi Harun dadi waziron li. Maf'ulun sandene te dawuh Harun dadi maf'ul sani. Akhir rupane dulur ingsun atfu bayane. Usdud kula aturi nguwatno panjenengan bihi kelawan akhi asri ing beban ingsun dzahri tegese geger ingsun. Wa asyriku lan libatno panjenengan hu ing Harun fi amri ing dalem urusan ingsun ayu risalati tegese ing dalem masalah risalah. Wal filani te fi'il loro ku bisi ghotail amri kelawan segot lorone amar wal mudhari lan mudhari al madzmumi kang den jazmno. Wa wa ti fi'il jawabu tolak udati jawabe tolak. Kainu sabbihaka katsira. Supaya iso maca tasbih ingsun ka ing panjenengan tasbihan kelan maca tasbih kasiron ingkang akeh. Wa naspura kalan ngeling panjenengan ka ngeling kita ka ing panjenengan zikron kelawan eling kasiron ingkang akeh. Inna ka sak temne panjenengan kunta kono panjenengan bina kelan kita iku basiron iku dat sing ningali. Aliman tegese dat sing mirsani. Fa'an amta mongko paring nikmat panjenengan berisalati kelawan risalah.
Kala dawuh sapa Allah, qad utita teman-teman den paringi sira Musa suklaka ing penjalukan sira Musa, ya Musa he Musa. Manan hale dadi peparing alaika ing atase sira. Manan hale dadi peparing alaika ing atase sira. Walaqad mananna alaika marratan ukhra. Lan teman-teman paring sapa ingsun alaika ing atase sira. Paring nikmat marratan ing siji kejadian utawa ing tempo ukhra ingkang liya. Muni kula terus akan nggih keterangan sing ini. Terus tema-tema nubuwah nggih. Tema-tema nubuwah niku enggak lepas saking Bani Israil. Ini sing disebut Quran inna hadzal qur'ana yaqussu ala bani Israil aktsaral ladzi hum fihi yakhtalifun. Terus boten enten tema nubuwah yang tidak melibatkan konteks-konteks sejarah keisrailan. Israel niku bahasa Ibrani, artine nggih Abdullah. Terus sakjane sampean ndek anak jeneng Israel nggih sunat, maknane Israel napa? Abdullah. Nah, tapi sampean ndek anak jeneng Israel bayangane Israel yang sekarang sing sudah Zionis nggih, Israel yang sudah napa? Zionis. Kula baleni malih nggih. Ben sampean gak salah paham karena yang bulan kemarin itu ada hujan deras. Kula baleni malih. Sampai harus ngaji terus sama wong alim sing ngerti sejarah. Israel yang disebut Quran atau hadis, sing disebut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niku Israel murad dan bihim auladu Yaqub. Wah sampai nak ketemu mahasiswa, cek ketemu pakar, cek ketemu balik, ketemu siapa saja ingatkan. Israel sing murad dan fil Quran niku auladu napa? Yaqub. Boten Israel sing sakniki sebagai nation, sebagai nama sebuah napa negara. Nah Israel saiki niku sebuah nation, sebuah negara. Lah nak Israel saiki sing dimaksud Quran rak mlebu wa anni faddaltukum napa? Allah. Mulya wong Israel napa? Menang. Tunggale para habaib kados Sayyid Muhammad Alawi habaib. Ora pati seneng, nak muni tetemuni Arab kok. Gak gelem nambahi Saudi. Saudi ku jenenge wong. Jenenge wong mbah lewat piye walhasil kuwasa ning Mekah, anak turune darani Ali Saud. Senegara kaya wae mbuahe darani Arab Saudi. Akhire sing iso mimpin Arab mau anak turune Saudi. Mane khabab iku mangkel. Mergo pemerintahan Arab ora sing didol Ka'bah mbek sareane Kanjeng Nabi. Anak putune kesia-sia sing pangeran Saud sak anak turune mul. Lane Habib itu do dikuyo-kuyo ning Mekah. Kados Habib Said Muhammad Alawi, Habib Zain bin Semit. Lane nak muni ya Arab ngono ae. Saudi ku jeneng tambah. Dadi kaya Indonesia terus darani Indonesia Soekarno. Untunge kok mboten. Indonesia Suhar. Untunge kok mboten. Ya Indonesia. Ini penting kula aturaken. Jadi makanya nama itu punya pengaruh besar. Sehingga ketika sudah namanya Arab Saudi, ini ku kesane yo nak sing ora dinasti Saudi, apa mimpin sekarang ngelang. Wis kadung dadi sistem monarki, negara sawangane mbah-mbah. Padahal podo-podo pantes marisi ra yo alir Rasul, terus zuriat Kanjeng Nabi. Ya tapi dunia nggih ngoten niku. Akhirnya rata-rata habaib ini pindah teng Iran. Pindah teng Iran delalah mereka dekat dengan Syiah. Akhirnya dia masalah mbek ahli sunnah. Habib sing ahli sunnah do manggon teng Yaman nggih. Yaman niku riyen namine Hadramaut, kota mati. Mergo riyen Yaman kaum Ad nggih. Dados yang diistilah Quran kaum Ad niku sakniki dadi napa? Yaman. Mulane teng kene Yaman wonten Khalil Nabi Hud wa ila adin akhahum napa? Huda. Terus teng kene Yaman ibu kotane namine Ahqaf. Kados tenggene juz 26 iz anzara qaumahu bil Ahqaf. Karena kota mati itu namanya itu serem. Walhasil terus sampai tiang-tiang Kanjeng Nabi piyambak nang istilahna mboten Hadramaut tapi Yaman. Nggih napa? Yaman. Dan niku kila diarani Yaman niku merga sebagian pinggirane Ka'bah, sebagian pojok Ka'bah niku ora ana sing diarani rukun napa?
Yaman. Ini ku ngarah ke Yaman. Sebagian kil mengatakan demikian. Lalu Kanjeng Nabi ngendikan al-fiqhu yamanin wal hikmah yamaniyatun. Dalalah saat ini tiang alim manggen teng Yaman. Terus zaman dawuh Kanjeng Nabi al-fiqhu yamanin wal hikmah napa? Yamaniyah. Ben sampean ngertos. Sehingga perubahan nama itu punya akibat dalam pola keislaman. Nggih, dalam pola napa? Keislaman. Arab Saudi gada lembaga fatwa ulama sing dulu dipimpin Syekh Abdul Wahab. Kemudian faham itu disebut Wahabi. Ahli sunnah punya pakem mudawwan, mboten pakem hakikat ya, pakem mudawwan yang dibukukan, kemudian pengikutnya disebut ahlu sunnah wal jamaah. Iran Syiah punya pakem imamiyah, yaitu Imam Isna Asyariyah, sing disebut pengikutnya dari Syiah imam. Padahal dawe Ibnu Khaldun pada akhirnya wan nasu ala dini mulukihim. Menusa iku cara beragama karek anut ketuaan. Iku sing mari perkara nggih. Lalu kalau wingi mucal teng sarang, Jumat sonten niku kula mucal teng sarang cerita. Jika menurut syariat Islam orang disuruh ikut imam, tentu imam kita ini dalam fikih misalnya Imam Syafi'i, dalam tasawuf anut Imam Ghazali atau Abdul Qasim Al-Junaidi. Karena istilah imam bagi Syiah ya imam-imam itu. Kata Sayyid Ja'far, Sayyid Bakir, Sayyid itu Imam Isna Asyariyah. Begitu juga kalau menurut orang Wahabi ya Syekh Abdul Wahab. Nah, sehingga masalah imamiyah atau harus lewat imam atau khilafah yang lewat imam itu menjadi masalah-masalah politik. Ini ben sampean rondok ngalim tahqiq. Jadi masalah napa? Politik. Meskipun politik kultural tapi tetap menjadi sosial politik, jadi geopolitik. Sekarang banyak orang yang perilakunya itu sangat NU. Salate yo kunut, nak salat yo ndredeg wedi pangeran. Istiqomah jamaah 5 waktu. Tapi karena dia tidak ketua NU cabang, tetap sawangane luwih NU sing sedang jabat. Sanajan to rapate jamaah, paham? Padahal cara Mbah Hasyim Asy'ari jek sugeng, Mbah milih niki napa niki, kira-kira Mbah Hasyim ulama mesti milih sing istiqomah jamaah. Kira-kira. Tapi sebuah lembaga itu pasti terstruktur, dan yang punya jabatan struktural tentu yang dianggap lebih punya otoritas menafsirkan mana sing darane NU dan mana yang tidak. Begitu juga lembaga agama. Fatwa MUI tentu lebih heboh timbang fatwane kiai ngalim ning musala sing ditunggoni panceng sithik-sithik. Senajan to cek mutolaah terus. Sing MUI ne ora tau napa? Mutolaah. Tapi kan dekne ora ketua majelis ulama. Wah kada. Sampeyan ora usah nyesal itu fenomena. Mulane nek dadi wong alim kudu kaliber. Minimal kados kula niku jek ana hawane, masih ora njabat niku jek ana hawane. Ada ora jabat ora ana hawane entek. Napa? Kukut. Wong terus dalane kiai cilik, kiai tahlil, kiai mayit, kiai jenazah, pokoke jenenge welek sakake. Padahal wong soleh, iso wae parek pangeran tenan. Mulane wis kadung parek pangeran, kula ijazah ya aja ngresula ben tetep dadi wali. Ada sampean ngresula mergo kalah populer mbek sedang jabat. Ora sida dadi napa? Wali. Dadi kadung ambis ngoten niku nikmati mawon. Itfan wujudaka fi ardil khumul. Menisan. Dene kadung ora populer ngoten wis menisan. Gusti ibadah kula fisiri. Tapi ya, fenomena Islam ora tau diwawancarai wartawan. Gawe statement ya ada yang mendengar. Sementara yang punya otoritas keislaman di Indonesia paling NU, Muhammadiyah, MUI. Dianggap penafsir tunggal dalam tren-tren keislaman. Iwa NU sing sedang jabat. NU kiai alim sing bodoh gede lah ranjabat misalnya ya rapati mandi. Faham? Lah coba sekarang ya, kiai-kiai yang khusuk-khusuk itu bendino ngaji tafsir, ngajari murid-muridnya walan tardo angkal yahudu walan nasoro hatta tatabi amilatahu.
PB ne pluralisme. Gelo ora gelo wis ngene. Kalah ho. Kowe gedeng ya ora kena. Pancen dalam era kemajemukan kudu pluralis. Ya kowe tetep dalil, pokoke tetep dalil ya sing ikhlas sampean ora usah grem. Pokoke cung ya dawuh Allah walan tardo angkal yahud walan nasar. Hatta tatabi amil. Ya artinya antar umat beragama itu saling ingin mengalahkan. Soal ana isu pluralisme kemajmukan yo ngomongane wong-wong jeng ya aku ora melok-melok. Tetap harus konsisten. Kalau sampean tanya sama saya, "Lho Gus, apa berarti kita harus musuhan sama orang Yahudi Nasrani?" Ya enggak. Agama mengajarkan wa qulu linnasi husna, sama siapa saja kita baik. Tapi kita baik ini berdasar perintah wa qulu linnasi husna, bukan dengan alasan yang dibuat khas faham-faham modern sekarang. Yaitu misalnya atas nama sekularisme atau atas nama pluralis. Kita sebagai ulama punya ciri khas sendiri. Paham? Jadi kula nyuwun nggih, kiai-kiai yang alim yang punya istiqomah ngajar, terus yang punya keyakinan pada kebenaran harus konsisten dan tidak usah nyesal. Terus kula mboten nate nyesal. Di umat kok sampean ra jelas mboten nate nyesal. Pokoke dadi kiai kudu siap ikhlas, mboten malah lara ati. Dadi kiai gedhe niku salame templek nu ngangge cek. Wis ngoten jelas komitmen. Mbek sampean sowan pisan cerita masalah. Dadi kiai ra ikhlas lara, malah nyeksa ati. Wis sowane ra nggowo lapor napa? Lapor napa? Masalah. Masalahnya seru. Bojo minggat IP drengki. Lah umpama ora ikhlas wis lara kabeh. Dadi kiai kados kula niku lara. Anggere ikhlas nggih ampun. Ngrungokno omongane wong laporan ya ibadah. Ngrungokno umat ngeluh ya napa? Ibadah pun bar. Wes gak usah nganggo terminologi modern. Konsultasi 1 jam berapa? Ora usah malah lara ati. Ini kula terangaken. Nah, sekarang Israel yang sekarang balik. Israel yang sekarang itu nama sebuah nation, nama sebuah negara. Di mana pada batas teritorial tertentu yang di dekat Palestina itu bernama teritorial yang dibatasi sebuah undang-undang disebut nation bernama Israel. Kemudian di sampingnya atas nama nation pula negara pula disebut Palestina. Terus di dekatnya situ ada Lebanon, ada Syria, ada macam-macam. Nah, Israel yang dibicarakan Al-Quran dan hadis itu auladiyah, anak turunnya Nabi sinten. Dan itu ujung-ujungnya nanti termasuk Nabi Muhammad. Mergo lagi misanan minduan. Mulane wong Yahudi Nasrani niku ketika Muhammad menguasai cerita tentang Nabi Musa, niku kaget. Kena apa Quran kok sering nyeritakno Nabi Musa iku cara saiki ne so ilmiah. Ben ulama Yahudi roh jebule yang menguasai cerita tentang nabi mereka. Jebule malah Nabi sinten? Muhammad. Paham ya? Kena apa Quran kok sering bakas ceritane Nabi sinten? Musa. Mergo persaingan ilmiah, persaingan intelektual lu Kanjeng Nabi Muhammad mek pakar-pakar Yahudi, pakar-pakar Nasrani dan cara Jawane agul-agulane mereka ternyata Nabi Musa. Ternyata Nabi Musa itu cerita Nabi Musa dikuasai betul oleh Nabi Muhammad. Bahkan tradisi Nabi Muhammad itu banyak yang terinspirasi oleh tradisi Musa. Misalnya Kanjeng Nabi zaman teng Madinah niku di hari Tasu'a itu banyak orang-orang Madinah puasa. Padahal mereka sudah Yahudi yang menyimpang. Yahudi sing napa? Kanjeng Nabi takok, hari apa ini sehingga kalian puasa? Iki yaumun najawwahu apa? Hari Tasu'a Asyura ya Asyura. Ini hari najawwahu fihi Musa. Hari di mana Allah menyelamatkan sinten? Musa. Terus Kanjeng Nabi wangsul kandha teng para sahabat, antum ahaqqu bi Musa. Kamu ini pengikut Musa yang sebenarnya, bukan mereka. Mereka sudah menyimpang. Harusnya kamu lebih puasa. Sehingga puasa Asyura disunatkan. Itu tidak ada kaitannya dengan Nabi Muhammad, itu kaitannya dengan Nabi sinten? Musa. Paham ya? Lah terus ana akal-akalan fikih niku sing kula ora gelem sampean setuju kena ora ya.
Nak poso tanggal 10 pas mirip wong Yahudi. Lah trene hukum fikih niku kudu beda mbek wong Yahudi. Akhire aja poso tanggal 10 tok tapi dimulai tanggal 9 ben beda. Mulane teng fikih-fikih wonten ijtihad wa min sama karena ininya itu beda mbek wong Yahudi nak kadung ra poso tanggal 9 disunatno poso tanggal 11 ben tetep beda. Kula zaman teng sarang sering cit. Aku ya mesti beda. Lah beda piye Gus? Wong poso aku ora. Aku kepengin beda kok posone repot ra karuan. Lah wong aku ora pati kuat poso, nek aku pengen beda ya nek wong Yahudi poso aku ora poso. Wong ape beda kok repote ora karuan. Itu bali anut sunah Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nak nglakoni ngamal sunah itu kadang dilakoni kadang ora. Qobliyah, ba'diyah, terus termasuk sholat qiyamul lail itu kadang dilakoni kadang ora. Dan Nabi menunjukkan saat gak dilakoni beliau menunjukkan supaya jangan ada kesan bahwa itu wajib. Nah, makanya kula sering cerita, kula niku ulama sing rada nakalan, tapi tetep mlebu swarga. Mergo wong-wong anut sunah Nabi dilakoni. Kula anut Nabi sing ora nglakoni niku. Nggo nunjukno nak sunnah. Paham? Jadi kula pas meninggalkan pun dalam konteks sunnah Rasul. Dan itu sah, kalau ulama itu apa? Sah. Dan ulama harus menjaga konstitusi ini. Jangan sampai semua ulama itu melakukan sunat terus menerus, nanti dikira wajib. Tapi sing ulama sing sudah tidak ada rawan disudzoni, artinya orang itu yakin kalau itu ulama. Nah kok sampean kukut, tapi kan sampean ratraweh tetap kukut. Lalu kalau ini biasa, saya tuh kalau teraweh 30 hari Ramadan mesti buatan terawih 2 atau 3 kali. Nggih buatan delik nggih biasa nggih menapa. Karena bahaya sekali kalau ibadah sunat kemudian menjadi napa? Wajib. Itu rahmat betul. Nabi dulu itu qiyamul lail hanya sampai 8 hari. Ketika beliau di masjid tambah banyak. Terus beliau meninggalkan itu, takut dianggap napa efek dianggap fardu itu bukan karena malas nggih. Bahaya sekali, bahayanya itu begini. Sampai pancen penggaweane wis nyai dasar nganggur, traweh ya betah misalnya. Tapi kan banyak umat-umat yang miskin, saat traweh harus jualan bakso, saat traweh harus jualan kacang, saat traweh harus dia masih di jalan ngojek. Andai kan semua ulama mentradisikan traweh kayak keharusan, mereka akan divonis fasik, divonis umat Islam yang nggak peduli traweh, nggak peduli masjid. Tapi dengan tradisi tetap itu sunat ya enggak. Mereka tetap kita bilang orang-orang Islam yang soleh, yang tolabul halal, orang-orang Islam yang baik, yang sekarang tolabul halal cari rezeki. Ini penting. Kalau ulama itu pasti cara berpikir begitu, bukan karena malas. Jadi sampean boleh niru saya asal dengan kapasitas visi yang kayak saya, paham ya? Tidak apa-apa. Ini khas ulama. Bahkan seorang Aisyah yang zaujatu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, beliau pernah menyimpulkan begini: wa in kana Rasulullah la yada'ul amala wa huwa yuhibbuhu makhafata ayyufrada alaihi. Dan sungguh Nabi itu mencintai sebuah amal, tapi beliau memaksa meninggal. Padahal beliau cinta sekali sama amal itu, hanya karena takut dianggap nopo wajib. Dianggap wajib itu resikonya bagi kebanyakan orang. Nggih? Coba misalnya kita punya bayi, habis sholat wassalamualaikum, ibu-ibu lari ke rumah, apa yang menyusui bayi. Coba kalau semua kiai wiridan, apalagi dengan pakem-pakem yang ekstrim, malah sal wirid bawa kirit, semua wiridan kayak kedek. Bagaimana mungkin seorang ibu yang kesusu pulang untuk menyusui bayinya kamu hukumi kayak kedek? Kamu Islam model apa lagi kalau cara hidup vonis-vonis begitu? Faham ya? Sing bagian wiridan nggih monggo wiridan apa nek wis ngamal ora usah disemangat monis, ngamal juga plepak-plepok monis wong. Kalau kamu nikmati wiridan nggih monggo wiridan tapi ora usah plepak-plepok man laisal wirid bawa napa? Wong sira di wiridan kok kethek. Ini penting kula aturaken. Saya sebagai ulama akan ngomong ini terus. Saya ngomong ini terus di Jogja di mana-mana tiap saya ngaji. Biar konstitusi agama tetap yang wajib ya wajib, nggak boleh ditinggalkan. Yang sunat ya tetap sunat. Tapi jangan katakan bahwa sunat tertentu yang ditinggalkan oleh seorang muslim tertentu menjadi dia tidak melakukan sunat. Itu kriminal kalau sampai memandang begitu.
Seorang ibu yang cepat-cepat pulang untuk menyusui anaknya, jangan katakan dia tidak melakukan sunat wiridan. Dia memang tidak melakukan sunat wiridan, tapi kesusu nyusui bayi bagian dari kesunatan yang lain, dan dia tetap mendapat pahala. Jadi dia tidak kalah hebatnya dengan kamu. Dia nyusui bayi juga perintahnya Allah. Sekarang bakul bakso kesusu mencari rezeki juga perintahnya Allah. Kados kula sebagai ulama baru sholat jarang kula wiridan, nggih mutolaah. Ulama harus lebih banyak mutolaah karena ciri ulama itu ngajar itu identik dengan belajar. Nah, kok sampai kan makomnya abid, sinau ora paham. Wis ada wiridan ora repot. Kira-kira sinau bingungi. Engko entuk ilmu sitok malah nyesatno. Kula niku dalam hal ini itu sering saya utarakan, biar kita tidak saling vonis, tidak saling menyerah. Abu Dzar dulu itu kalau sholat khusyuk era karuan. Sampai ono wong wayahe ngulehno untane sangka alas ora sida muleh gara-gara salat Abu Dzar kesuwen. Kanjeng Nabi marah-marah. Afattanun anta ya Abu Dzar, apa kamu ingin bikin Islam ini bubar gara-gara wong sholat makmum kowe kecewa kabeh. Sampai Nabi itu punya aturan yang mungkin kalau orang senang wiridan itu tidak siap. Tapi ini hadis sahih. Kalau kamu sholat jadi imam, itu fal yukhafif, harus cepat. Fa inna fihim ad-dha'ifa wa dzal hajat, karena di antara mereka pasti ada orang lemah dan yang punya banyak kepentingan. Fakana Rasulullah idza shalla wa sami'a sautan nabi khaffafa sholata ma khafata ayyakuna fihim ummuha. Nabi ketika sholat jadi imam kok dengar anak kecil nangis cepat takut di antara Nabi ketika sholat jadi imam kok dengar anak kecil nangis cepat takut di antara makmumnya itu ibunya. Paham ya? Ini penting kalau aturakan. Jangan kira orang yang tidak wiridan kemudian tidak melakukan perintah Allah, tetap melakukan perintah Allah. Cepat ngurusi bayi itu juga perintah. Begitu juga sampai yang terawih monggo terawih, tapi yang sedang jualan bakso di terminal, orang-orang Islam yang soleh yang ngojek juga sedang dalam perintah Allah karena tolabul halal. Nah, sampai misalnya takok ngotot, maksudnya yo terawih sih ora apa-apa. Terus bariku kerja bareng. Pertanyaannya bisa dibalik. Nak sampean berhak bertanya begitu, mereka juga berhak. Ada bakso sik terawih kok dalu kena. Kowe nek dadi kiai aja nakalan, orang lain juga berhak cerdas, paham ya? Paham ya? Kiai-kiai nak terawih jam 8 iku ora jam kerja. Mungkin jam 2 kena waya wis mulai. Diwalik ngono. Coba kalau mereka balik gitu, sampean apa berani ditantang begitu? Mbok nek dadi kiai aja menang-menangan, paham ya? Sampean berani gak ditantang gitu? Kan tidak berani itu. Mbak ya sudah, kalau terawih ya terawih dinikmati, golek ridane Allah. Ya sudah. Terawih kok uring-uringan. Mergo selen. Paham ini penting ya. Seorang ulama harus ngomong ini terus biar konstitusi keislaman tidak hancur oleh ritual-ritual yang sebenarnya dari awal berketentuan sunnah. Tapi ulama tuh sampai nak sing biasa terawih ya terawih mawon. Bahaya sekali kalau sampai tidak terawih. Orang tidak jelas kalau tidak ibadah itu mau apa tuh. Malah buat sinetron. Orang yang tidak jelas itu cari ibadah yang umum-umum saja, enggak resiko. Sama tidak usah istihad. Yang boleh istihad itu hanya ulama, paham ya? Yang tidak ulama tidak usah nopo istihad. Ya umumnya orang saja, umumnya terawih. Ya sudah sampai ikut saja. Tapi jangan coba-coba mengeneralisasi, menyamakan masalah. Jangan ngira yang sedang tidak terawih, sedang tidak dalam perintah Allah, itu jangan sampai begitu. Itu tidak baik. Kenapa? Di Ihya itu ada cerita. Sampai cari nanti di kitab Fadilatul Kasbi. Fadilatul Kasbi. Di Ihya itu Imam Ghazali cerita di antara fadilahnya orang kerja. Suatu saat Nabi itu di masjid, bareng can nom-nom sing gagah-gagah. Soale can nom-nom derekno Nabi iktikaf di masjid. Karena belum memulai iktikaf, beliau itu masih di teras, masih di sufah, masih napa? Di sufah di teras. Pas beliau masih di teras, ada seorang pemuda gagah liwat. Cara sakniki nggo pacul apa ning nggone sawah. Tapi Mekah ora ana sawah, Madinah ora ana sawah, pokoke ning kebon. Terus jare can nom-nom sing seneng iktikaf niku komentar. Halakana jaladuhu fillah.
Cah iku cek siale, umpama gagahe energike dienggo itikaf ra apik. Mosok gagahe ngono men kedonyan ngurusi kebon. Ngurusi dunya lah kare. Apa komentar Rasulullah? Halla taqulu kadzalik. Kamu jangan komentari demikian. Dia kerja itu untuk nafkahi anak istrinya itu juga perintah Allah. Atau dia punya ibu yang renta untuk mencarikan makan ibunya juga itu perintah Allah. Akhirnya sahabat sadar bahwa tidak hanya mereka yang sedang ibadah. Jadi jangan kira yang hanya sing ngeloni masjid tok sing ibadah. Dari awal Islam mengatakan kerja itu ibadah, tijarah ya ibadah, mengajar di SD juga ibadah, menolong orang di jalan-jalan juga apa? Ibadah. Akhirnya diketahui kalau fununul ibadah, warna ibadah memang banyak sekali. Akhirnya zaman Nabi tidak ada vonis yang sedang itikaf ya monggo itikaf, menikmati ibadah itikaf, yang sedang ke kebun dan mencari rezeki juga nikmati itu sebagai ibadah. Akhirnya nyaman. Sing kesel itikaf yang ujung-ujungnya dikai mangan sing seneng ning kebun. Paham ya? Mulane kiai kuno duwe cerita. Niki cerita kiai kuno, nek niki ora ana hadise wong cerita. Ana wong mondok kakak adik. Kiyaine iku makrifat. Sing adike iku kakake men sinau terus. Ora tau masak. Adike pegawean masak, gak pati tau sinau. Kakake ngamuk, wong kok amen ngliwet oleh sinau kapan. Semua amen ngono. Lah dia lalawe ditakdir rong pati seneng sinau. Walhasil wal awal zaman sing disenengi kiyaine wadike. Sing didongakno ngalim ya adike. Sesuk kakake diceluk. Goblok. Kowe iku ngalim kok napa? Goblok. Mestine pertanyaanmu ku diwali. Kowe iku iso sinau mergo ana sing masak. Kowe nek ora ana sing masak ra mangan ra iso napa? Sinau. Mestine takokane ngene sinau masak barang sinau krana iso mangan kok. Nek ra mangan ra iso napa? Sinau. Mestine adek mesti takok ngono sinau terus ra masak sing. Padha kowe iso itikaf ning masjid, iku jebule ya nakalan. Mentang-mentang bojo mbek NS wis ana mangan hari itu. Jebule ke itikaf krana duwe pakanan. Ndak artinya sesuatu yang sakral ternyata sering bergantung sama yang profan, sing dunia. Saya sampean tak bedai, kenapa Islam kota lebih bedah itikaf timbang Islam desa? Karena Islam kota itu sekali Ramadan dinikmati. Kenapa mereka bisa itikaf? Mboten ayem piye, misale di tabungan 200 juta. Itikaf mbek sangu ATM. Damai lho. Ora kesusu mulai, wong ning omah kulkas lebek. Artinya apa? Ternyata kenyamanan itikaf ya berdasar sesuatu yang dia punya tabungan, ATM banyak, di kulkas juga masih banyak buah macam-macam. Tapi juga bisa dibalik. Orang-orang yang tidak nyaman itikaf karena sedang kerja di sawah di apa juga karena demi masjid, demi ibadah. Jadi enggak apa-apa. Ya, makanya wau dawuh Kanjeng Nabi, halla taqulu kadzalik. Jangan katakan yang sekarang ke kebun itu kemudian ndak ibadah. Mereka bercocok tanam untuk keluarganya dan itu baik, untuk orang tuanya dan itu baik. Akhirnya tenang. Bareng Kanjeng Nabi bar itikaf dong Rasulullah mlaku-mlaku. Ujung-ujunge ku sing ngekeki daharan pertama niku Abu Ayyub Al-Ansori. Ya kok dodoyan. Ya itu kan apa do kowe darusan ning masjid. Iku sawangane paling ibadah. Kowe semangat mergo ana sing ngirimi kopi mbek jajan. Iku sing ora itikaf, paham? Sing ngirimi sing ora apa? Ora usah munafik dadi wong ora usah napa. Intine kan padha wae to, sing masak gedang goreng ya demi masjid. Mergo engko ambek dikirimno wong Mbok wis padha ngakonine susah apa ngakoni kok ora gelem. Nek ora ati elek paham. Wong ngakoni nek wong liya saleh kok ora gelem. Pangeran swarga jembar mboten ngarah dodokan ora usah kuwatir. Paham? Wong sing ra mbok cocokin dua swarga ya ben boleh pojok boleh ndi kok kowe entuk nggonde. Nek kanca kula cerita ngoten. Jenengan kepen swarga apa, Gus? Tahu. Ya kepen ku ya swarga sing apik. Nek kula mboten. Aku kepen swarga sing sederhana utawa kelas bawah. Lah piye? Lara Gus ning swarga kumpul Kanjeng Nabi, kumpul nabi-nabi sungkem. Gak bebas. Akhir-akhir ya bener, kadang ora bener teke ya bener. Kalau saat ini sadar, kalau saat ini ya kepengen swarga sing biasa-biasa wae.
Sing biasa wae Gus, kok iso ngopi mbak aku santai. Terus yang kedua dekne dia pendapat. Jangan ras sebab Nabi dek ganteng. Rata-rata Nabi ganteng, wali yo ganteng. Kenapa Gus? Lebih ya. Malaikat itu mau kesel. Wong ning swarga iku ganteng kabeh. Nek ngrubah kok elek repot. Lah nek kok ganteng kan ngrubahe sithik. Ngrubahe ra akeh. Daripada ngrubahe akeh wong saleh-saleh ning dunyane digawe ganteng. Dadi sampean bu swarga ngrubahe ra nemen. Ya ana wong tukang gawe guyonan swarga ya. Cara kula nggih sah mawon ora nyolong mawon. Wis sah mawon. Wong bingung gawe job-job guyon wis sah mawon. Wong cara Islam kok ora gawe guyonan sing istihanah niku ndak apa-apa. Mun kula terusaken. Israel yang sekarang itu nama sebuah negara, bukan Israel Auladi napa? Ya. Auladi Yakub niku diyakini yang paling legal, yang paling sah menerima nubuwah. Sehingga ketika Muhammad ngaku jadi nabi dan dia orang Arab, kata orang-orang Yahudi, laukana khairam masabakuna ilah. Kalau betul nubuwah itu hal yang baik, tentu tidak mungkin orang Arab, kita-kita yang jadi nabi. Nggih kita-kita yang jadi kok iso turunane wong Arab dadi nabi. Wong dekne ora wong Israel, ora min awaladi. Ya, niki sing apal-apal Quran ben ngecek malih. Mpun. Akhirnya terpaksa Quran nerangno asal usul nasabe nabi dan geososial kultural Mekah saat itu. Nggih, Mekah saat itu. Gini ku diterangaken Kanjeng Nabi Ibrahim kan nak Yakub kan bin Ishak bin Ibrahim nggih. Israel ku auladi Yakub. Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Akhirnya Quran nerangno bahwa asal usul penduduk Mekah pertama itu orang yang bernama Ibrahim. Gini ku Ibrahim merantau ke Mekah yang disebut Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzisarin inda baitikal muharram. Ibrahim gawa bojo jenenge Siti Hajar. Siti Hajar ngelahirno Nabi Ismail. Nabi Ismail ngelahirno bangsa Mekah. Mulane wa adnanu bila raibin intadzawil ulumin nasabiyah ila dzabihi napa Ismail. Nak ngono Sayyid Adnan iku anak turune Nabi Ismail. Nabi Ismail bin Nak ngono dadi nabi yo pantes. Mergo padha-padha dinasti kalian Nabi ya. Akhirnya wong Yahudi cek mau kalah. Bukti bahwa Palestina, Yerusalem lebih dekat dengan ritual suci. Gini ku gak ada Masjid Aqsa. Tapi piye Masjid Aqsa itu luwih identik mbek Nabi Musa, sing kurune sakwise Nabi Ibrahim. Akhirnya Quran cerita, nak tua-tuanan tempat ibadah ya tua Mekah. Mergo Mekah sing keceluk pendirine Nabi sinten Ibrahim. Akhirnya Quran rangno inna awwala baiti wudi alinnasi lalladzi bi Bakkah mubarakaw wa hudal alamin. Dalile napa nggih? Malane dalile fihi ayatum bayyinatum maqamu Ibrahim. Kalau enggak percaya cek, di situ ada sisa-sisa bekas kaki telapake Nabi sinten Ibrahim. Iku nunjukno nak Mekah luwih tuwa tinimbang Palestina. Mereka paling banter Palestina itu Nabi Musa, Mekah Nabi Ibrahim. Padahal ning kono ana makamu napa? Ibrahim itu jejak kakine Ibrahim zaman bangun Ka'bah. Akhirnya polemik. Nah ini mesti tak sebut Nabi itu ngadepi polemik antarane wong Yahudi, Nasrani dan Kanjeng Nabi Muhammad. Sehingga oleh terminologi internasional tiga agama yang disebut sepupu. Itu dulur pisanan miduan. Mboten sepupu piye? Wong ujung-ujunge wong Yahuda. Yahudi itu kan nisbat ning jadihim niku Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Ibrahim sangka ibu Sarah nglahirno bangsa Yahudi, sangka ibu Hajar nglahirno bangsa Mekah, termasuk Nabi Muhammad. Akhirnya ora iso wong Yahudi mbek wong Islam gak kangen-kangenan iso misanan mendoan ora cocok lah tetep kangen. Ya saling yo ora iso. Karena tidak ada bangsa religius di dunia kayak bangsa Islam dan bangsa Yahudi. Kristen itu rapati religius. Paling religius itu Islam dengan Yahudi. Orang-orang Yahudi yang sudah kaya raya kayak Soros, kayak siapa. Oh itu pedulinya sama agamanya bukan main. Israel itu negara kecil tapi kuatnya bukan main. Karena apa? Orang-orang Yahudi itu fanatik dengan agamanya.
Beda dengan orang Katolik. Mereka tahu kota sucinya di Yerusalem, dipindah ning Roma ya gelem. Oh Yahudi mboten nganti sakniki lan entek miliaran dibiayai tenan gimana supaya Yerusalem kembali ke pangkuan Yahudi karena di situ ada situs-situs suci. Ngotot tenan dibiayai tenan. Wong Katolik Protestan ya pindah kok repot. Artinya apa? Bangsa Yahudi memang religius betul, berani mati betul. Nganti sakniki wani perang tenan. Di PBB mati-matian tenan. Mbok diasingkan ulama apa komunitas internasional ngotot. Mergo mbae iku ya religius. Lan kula ngomong-ngomong Yahuda iku mirip santri. Dekne yo kepengin nakal, tapi kepengin bar ku saleh meneh. Jadi kok wong saleh sebagai fitrah manusia ya tahu ngebet, tapi ya tetap kepengin tetap saleh. Jadi ya hak ngebet ya keturutan, tapi ya tetap saleh meneh. Iku koyok Yahuda, itu mbah-mbahe wong Yahudi nu religius. Ketika Yahuda iku gubedeng mbek Nabi Yusuf, pol gedhinge. Ndene ngerti nak mateni iku dosa. Ketika dulur-dulur usul, ya wis nak Yusuf iku paling jadi masalah, jadi problem. Saiki pateni ae. Iku jawabe Yahuda, la taqtulu Yusuf. Aja gedhen, dosa mateni napa? Cukup wa alquhu fi ghayabatil cemplungno sumur. Ngono aja apik. Cemplungno sumur sing yaltakit hubak di sayara, tapi aja mati sing kira-kira ana sing nemu. Wedi dosa gedhe nemen-nemen iku jek wedi. Paham ya? Rumangsa mung Yahudi saleh nemen mboten. Mane kadang ya bener Gus Dur temen apike wong Yahudi. Ya Gus Dur wong pinter, maksudnya ngomong ngono ya tetep dipikir. Sing roh padha wong pinter ngono tok masalah kan. Zaman royak tak kandhani maksud. Pintere anutan jenenge. Ojo pateni. Ya cukup dicemplungno sumur ngono wae sing yaltaqitu ba'dus. Ngono cek ditutup nek wa taku numing ba'di kauman sholihin, tapi engko ya saleh meneh. Dadi koyo wong saleh sing maksiat delok wong wedok, maksiat seneng dhuwit, tapi engko istighfar. Dadi ora siap abangan nemen napa? Ora siap. Tapi kon ngempet nemen-nemen ora kuat to manusa. Lha iku mirip Yahudi. Mulane bangsa Yahudi itu bangsa yang religius. Saya itu punya buku karangannya Karen Armstrong, peneliti agama termaju sekarang, terkini sekarang. Itu dia cerita belum ada bangsa yang religius kayak umat Islam dan orang Yahudi. Orang Yahudi itu yang hidup di New York, di kota-kota modern dunia, itu tetap punya panduan kitab sucinya. Dan mereka masih pakai ortodoksi Yahudi. Cara berpakaian kalau ibadah ya pakai kedus sing cilik di belakang, masih pakai ortodoksi nopo Yahudi. Karena mereka bangsa yang nopo religius. Jadi jangan kira yang paling religius sampean boten. Sampean kan keturunan putan wis mikir kula wae keturunan ireng terus. Padahal ketu ini tahu digo muso. Paham napa tigo. Anggerian Sidomo Murdani ya keturunan ireng ini pun ketu nasional. Ya padha sampean ketu putih keturunan Yahudi. Yahudi keturunan putih cilik kan. Dadi padha ora angen-angen padha kabeh. Mulane agama telu iku ora cocok tapi kangen. Mboten ngangeni sebetulnya. Sampai nak ndelok pendeta, iku jobaan apa jobaan? Coba. Nak pidato nganggo tongkat napa mboten? Tongkat. Lah bedane apa mbek Pak Khotib? Padha khas-khase ora cocok tapi kangen. Rumahan tiga agama misanan minduan. Asal usule cocok ra cocok mirip. Mbok kowe ra cocok kok ya mi. Khotbah ya nyekel tongkat. Nggih coba. Nggo makian lengkap. Ya ora ana tradisi coplok ketu. Mereka nganggo ketu koyo turbus kayak nganggo ketu ala sampeyan tapi ya padha adi-adi tetep pakai tutup kepala. Kristen Yahudi PP modern terus khutbah celananan kaos-kaosan singlet nggih mboten. Ya tetep pakaian resmi kebesaran. Nggih nutup aurat ora terus blodor nggih mboten. Sama. Cuma wong Islam darani ngono iku serban, wong ngono darani iku selendang. Tapi ya padha, ngono selendang mek serban bedane opo? Padha-padha dikalungno ning mergo sejarahe tiga, makanya peneliti-peneliti internasional tiga agama ini kok banyak miripnya. Saya itu pernah ditanya sama peneliti internasional itu di Jogja itu. Pak Bah, berarti betul ya cerita kalau Nabi Muhammad itu ya masih keluarga dengan orang Israel. Ya bukan arah misanan muduan. Sebab itu
Quran piyambak ngakui tiga agama disebut agama semitik. Sebab itu Quran ngaitno sejarah Islam mbek sejarah Taurat dan Injil. Jadi tiap Quran diterangno mesti musaddiqal lima baina yadayhi minat Taurat wal Injil. Kanjeng Nabi piyambak kepengin napak tilas leluhur. Ini Kanjeng Nabi dikandani pangeran. Mat, kowe nak ning Mekah tok ora sempurna. Leluhurmu ora ning Mekah tok. Termasuk ning Masjid Aqsa. Mulane Nabi di Mi'rajno, di Isra'no minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Engko Nabi ya tau dinyek wong Yahudi. Ngaku Nabi rapal pintune Masjid Aqsa. Oleh. Kowe ku ngaku Nabi kok ora roh jumlah pintune Masjid Aqsa. Jare Kanjeng Nabi, "Ya, tapi aku tetap Nabi." Lah niku langsung di mukasyafah. Nggih. Niku didudono Jibril pintune Masjid Aqsa jumlahe sakmene, sisine ngene-ngene. Terus Kanjeng Nabi nerang kalian tiyang Yahudi. Sampai wonten sing Islam, mergo gak masuk akal. Muhammad kok roh tenan. Mergo Nabi ku dimerono namung sak kedepak. Lah niku sakjane awal-awale Isra niku menjawab pertanyaan Yahudi, nak Nabi tenan mesti tahu ngijak Sokhroh sing tahu diinjak para nabi. Ini Sokhroh teng Masjid Aqsa. Mergo Mekah gadah makam Ibrahim teng Masjid Aqsa wonten apa? Sokhroh. Dimerono Nabi. Terus dari cerita kiai kuno terus Nabi nyancang buruk niku. Ning Mekah dicancang ning pinggire Ka'bah sing saiki dienggo mek sugihan wong India biasane. Mergo riyen jarene sakane dienggo nyancang napa? Buruk. Dadi nek ibadah do ngeloni napa? Saka niku. Wong kula nggih nate dijak kanca kula. Gus, gak ngeloni cagak iku lha piye? Jare mari sugih. Kowe aku tekan ning ngarepe Ka'bah cek kedonyan. Ah iku mergo dhisik critane tau dienggo nyancang napa? Karo dene buruk kaya kok nakal, kok isih dicancang bareng. Lah niku dibuta teng Masjid Aqsa dicancang meneh ning pinggire sok. Lah itu menurut penelitian ternyata Gio Masjid Aqsa itu yang paling dekat dengan pintu napa langit. Sehingga Nabi Mi'rajnya itu nak setare kok kene niku suwek. Lah setare kok pijakan sing paling dekat dengan pintu napa langit. Itu pas Sokhroh. Sehingga sudah klop persaudaraan antara Kanjeng Nabi, Yahudi, Nasrani. Mergo komunitas yang dipakai sah. Mulane agama telu iku ora rukun ya ora iso, ora tukaran nggih mboten. Sekarang organisasi dunia itu mesti yang paling dadi lakon ya tiga agama niku, Yahudi, Nasrani, Islam. Misalnya apa jenenge perkumpulan antar umat beragama seluruh dunia, ujung-ujungnya lakone mek telu niku. Ya ora cocok, rukun meneh ora cocok, rukun meneh ngoten. Dan di internasional malah kental sekali. Seperti dulu Yasir Arafat yang dinikahi ya wanita kitabiyah. Kalau di komunitas internasional biasa, kuat sekali. Nah, ini kalau namung cerita kenapa surat Toha dan banyak surat kados teng surat Qasas, di surat-surat yang lain banyak cerita Nabi Musa dan orang Yahudi. Karena tiga agama ini pernah dengan tema yang sama, dengan isu yang sama. Nah kemudian ada yang terjun bebas, yaitu di era tahrif. Itu sing disebut teng surat-surat Madaniyah. Ini rungokno tenangan ya. Ini ora oleh terputus sampean kok salah paham. Era-era surat Madaniyah lebih menitik beratkan sisi pembeda. Ini ku wonten yukharrifunal kalima mawadihila. Itu rata-rata di surat Madaniyah. Dijelaskan bahwa kitab-kitab Taurat yang Injil yang sekarang di tangan mereka sudah edisi tahrif. Meskipun tidak semuanya dimuharraf. Cuma edisi tahrif itu dimulai dari siapa? Para pencatat sejarah beda-beda. Karena rata-rata sejarah internasional ya nulis mulai Lukas, Matias dan sebagainya. Tapi itu kan orang-orang kemarin. Kalau zaman Nabi tentu yang dianggap tahrif tidak mereka kan, itu kan sejarah yang terkini, toh gitu. Era Nabi tentu tidak itu kan, paham ya? Nah ini terus wonten masalah. Tapi meskipun ono masalah tahrif, piye wae sebagian isine Taurat itu bener, sebagian isine Injil gini apa? Daripada ora roh pase di sing salah di sing bener. Nak ditakoki Taurat itu piye ya kitab Allah. Tapi saiki ana sing dirubah, ya nak pas tepaan padha mek Quran ya kitab Allah, nak ora ya ora.
Mulane Kanjeng Nabi agar ditakoki sahabat, "Ya Rasulullah, saya ini baca kitab-kitabnya orang Yahudi, ternyata mirip dengan Quran." Jare Kanjeng Nabi ya, nak ditakoki ngoten nggih. La tusaddiquhum wa la tukadzibuhum. Kowe ngiyani ya aja kok nang pas tepaan sing tahrif. Gorohno ya aja nang tepaan sing padha. Lane la tusaddiquhum wa la tukadzibuhum. Iku sing disebut ning gone juz 21 wala tujadilu ahlal kitab illa billati hiya ahsan. Gak usah debat masalah tema-tema samawi kecuali dengan sesuatu yang lebih baik. Lebih baik cara Jawa gak melok-melok. Paham ya? Napa gak melok? Karena temanya sama. Sama tak ceritani yang tema ini mun kadung kula buka. Pakar-pakar Yahudi Nasrani zaman Nabi Muhammad itu gemar sekali ngetes Nabi Muhammad untuk ngetes daya intelektual yang jelas-jelas dari ciri nubuah. Jadi ciri napa? Ngomong Yahudi nak takok melete-melete, nyerung Yahudi melirin pinter-pinter. Mat, aku takok 5 hal. La ya'lamuhunna illa nabiyyun, sing roh mok nabi tok. Aurajulun aurajulane, umpama liyane nabi roh paling wong siji wong loro. Aurajulun ya termasuk dekne, maksudnya termasuk lha niku persis lafate hadis kula hafal. La ya'lamuhunna illa nabiyyun aurajulun aurajulane. Oh itu terbuka di depan orang banyak. Apa jare Kanjeng Nabi? Nah, takokane khas religius, ora kok takok. Ngono ana nabi yen ra iso. Ma awalu tu ami ahli jannah. Pertama wong bus warga iku sarapane apa? Bosen kan? Mangan sego ra wong Jawa. Mosok bisa mangan pecel mboten. Lah niku nabi nggih wis padha cara kasuse Kalijaga mbek Siti Jenar pertanyaane nganggo sasmita gaib. Jawabe nabi nggih spontan. Iya jatuh kabidin nun gorengan atine wak nun ora padha ora paham sahabat sing ngomong mbah kok pokoke nganggo sandi ziyadatu kabidin nun pokoke gorengane atine wak nun takoki meneh mat wong iku kok kadang mirip bapake kadang mirip mboke iku asal usule piye Nabi jawab meneh unsur sing ning anak sing saka bapak apa wae sing saka ibu apa wae. Nah, sampean masih sering maca buku fisika takok ngono pusing. Spontan. Lah sing lucu iku ana pertanyaan sing dijawab malah keliru. Ketok bodhone. Yaiku wae salu nakani roh. Nak roh piye, Mat? Itu ketika Nabi bisa menjawab lancar, banyak ahli kitab itu akhirnya masuk Islam karena yakin tidak mungkin bisa menjawab begitu kecuali seorang Nabi. Sebab itu kalau kriteria itu kamu dustakan pisan, ya berarti kayak dusta. Wong mirip kriteria yang disahkan oleh Islam. Bahkan Kanjeng Nabi populer jadi nabi ya barokah pendeta-pendeta Kristen, barokah tokoh-tokoh Yahudi. Wong kula maca teng tarikh niku ngeten, teng Hayatus Sahabat teng kitab-kitab. Kanjeng Nabi umur 12 tahun dijak teng Sam ambek Abu Thalib. Kanjeng Nabi niku ganteng. Abu Thalib ditakoki mitra bisnise iku sapa? Anakku ya. Goroh. Ngucap iku jelas calon nabi, ora ngarah anak-anak. Lah kowe kok roh apa hubungane jare? Nabi akhir zaman niku termasuk mazkurun fil kitab nak mati bapake mati zaman ijek ning kan. Kowe berarti kira ngarah. Iya aku mau pamane. Wih detail sekali. Makanya dalam tarikh-tarikh awal nubuwah mesti sing roh iku roh ibu Bukhairah. Napa roh ibu napa? Mesti begitu. Termasuk Khadijah. Khadijah itu roh kenabiane Nabi Muhammad itu zaman Nabi umur 20 tahun. Jadi sampean barang ya terlambat roh Nabi. Di Abu Bakar ya terlambat, Umar ya terlambat kan. Sehingga Khadijah itu penasaran terus duwe hulam. Pembantu lanang iki jenenge Maisarah. Maisarah jeneng lanang. Jahit cek. Cah iku duwe kapasitas piye? Dicek. Perjalanan ing ndi diderek. Ternyata tuti usahaib. Bareng dicek, piye kowe roh piye Muhammad? Wah, piyambake jen luar biasa. Niku mboten nate kepanasan. Pokoke mlaku teng gurun pasir niku tuzilluhul ghamamah tuti uhus sahaib. Mendung niku menyertai perjalanan Muhammad. Lah kok nak pas santai-santai ning wit, misale srengenge iku
Mengsle ngoten wite iku anut mengsle srengenge sehingga Muhammad iku selalu untuk iup-iup. Terus jare Khadijah anak iku nabi tenan. Akhirnya Khadijah ngelamar kepengin di bojo nabi. Paham ya? Khadijah umur 40 tahun, Nabi umur 20 tahun. Nah niki cerita wonten kitab ini. Bareng dintenteni jebule ra dadi nabi-nabi. 20 tahun gak sida dadi nabi-nabi. Wah, matekno wong. Khadijah sempat mamang gak keliru. Nah, pas kejadian Nabi umur 40 tahun. Nabi kan wong ummi, entuk wahyu tenan tengene gua napa? Lah Nabi ku ya cek jolo, wong ummi ku jolo. Roh malaikat Jibril disama malaikat mati wedi tenan. Mulane mulai mlayu yo kemulan mergo wedi. Dadi entuk ilmu tapi napa? Wedi. Mergo nyongkone malaikat pati. Bareng mbek Khadijah pun dikemuli, isuke dijak konsultasi ambek pakar Taurat dan kebetulan masih pamannya Khadijah. Ini jenenge Waraqah bin Naufal. Cerita ini ditulis Imam Bukhari di bab Dalailun Nubuwah. Nggih, di bab nama Dalailun Nubuwah. Karena Imam Bukhari itu orang Soviet, orang Azerbaijan dulu, pokoknya ikut Soviet Timur. Itu beliau mengambil Dalailun Nubuwah itu justru yang versi non Muslim. Ini versi non apa? Muslim. Karena kalau wong Islam kan ya wajar ngelem Nabi. Ini Waraqah hijek Nasrani. Akhirnya Waraqah takok. Yabna akhi, madza taro? Kan Khadijah konsultasi, ya Ami, ini suami saya ngalami kejadian begini. Terus dari Waraqah, napa? Yabna Ami madza taro? Kamu melihat apa? Cerita. Saya ketemu orang begini di gua Qira gini. Makhluk itu cirinya begini. Niku pertama Waraqah ngomong rujukane Nabi Musa. Dan namus alladzi jaa bihi Musa. Yaiku persis malaikat sing teko ning Musa. Mesti pertama kiasnya, analoginya dengan sinten Nabi Musa. Dan namus alladzi jaa bihi Musa. Itu di kitab Bukhari diterangkan wa kana imro'an tanassara fil jahiliyah wa yaktubu minal injil bil ibroniyah masyaallah ayat. Dia itu penginjil yang masih asli yaitu dengan bahasa Ibrani ya. Dan dia mengajarkan Injil itu ditranslasi ke bahasa Arab. Paham ke napa? Bahasa Arab. Cara saiki penyalin nggih, penyalin saking bahasa Ibrani ke bahasa napa? Arab. Lah niku langsung Waraqah bin Naufal muni ngeten. Sayang cung pas besok ben diusir kaum aku paling wis mati. Saiki wis tuwa. Langsung sesuai kriteria karena dia tahu di antara sisi Muhammad adalah engkau diusir kaum. Ngaji Nabi yo GR wong dekne anak manis. Selama ini beliau diperlakukan terhormat karena beliau turunan Quraisy dan perilaku sosialnya baik. Nabi yo janggal. Awamukhrijiyahum. Masa mereka yang baik sama saya nanti ngusir saya. Dekne yo GR mangsane wong apik terus. Jare Waraqah ora ana wong sing ngemban amanah kaya kowe kecuali sok men diusir. Karena Nabi mulai meriang. Mergo pertama dadi nabi wis ndredeg wedi Jibril. Saiki entuk kabar pertama calon diusir. Nah, karena Nabi secara psikologi itu dewasa Khadijah sehingga semenjak itu sebagai psikolognya itu Khadijah. Ini sampai teng riwayat-riwayat fawwah la yusika wa abadan innaka la tasilur rahim wa tahsibul maqdum wa tahmilul kalla wa takridaifa wa tu'inu ala nawaibil haq. Ya Muhammad, kamu tidak usah susah. Kamu punya perilaku sosial yang baik. Pasti Tuhan akan melindungi kamu. Tuhan tidak akan menyia-nyiakan kamu. Kowe tenang aja. Wong apik mesti dilindungi pangeran. Akhirnya mulai ku Khadijah biayai sinten? Kanjeng. Mane anak santri dibiayai bojone kadang ya ana sejarahe. Nabi dhisik dibiayai bojone. Meskipun cara hukum ra oleh, tetap cara hukum ala rajul nafaqatu napa ahli. Tapi cara sejarah oleh. Mulane kadang dadi hukum mek sejarah iku beda. Akeh dadi kiai iso mangan mergo di bojo sugih ora keluarga kiai. Ya, tapi kiai tetap ngomong wong lanang wajib nafaqahi sing Dadi kadang itu cara hukum ra oleh, tapi cara sejarah oleh. Tunggale Nabi Musa rak ngoten. Wong ra oleh mangan pakanane wong kafir. Cara hukum, cara sejarah saurip-uripe Musa di rumah Firaun. Mulane kadang cara hukum ra oleh, tapi cara sejarah
oleh. Wong lanang mbek wong wedok ora oleh kumpul cara hukum. Cara sejarah Nabi Yusuf tau kumpul Zulaikha. Tau mes selingkuh ra sido. Wis walakot hammat bihi wa hamman apa? Iya. Jadi sejarah mbek hukum mesti tunggale wong ngaji wajib ikhlas. Tapi nak kiai ini rat salami templek gak mlaku ayo repot. Iku hukume kon ikhlas, faktane ya kudu ngono ya repot. Ya ngono iku wis hukum. Hukum mbek sejarah ku beda. Ben kira usah protes pangeran. Pangeran kersane ngono, kowe ora pangeran malah dia kersa ben ngono. Paham ya? Artinya semua sejarah nubuah mesti dikaitno mbek kitab-kitab samawi, informasi samawi sing didapatkan lewat Taurat dan Injil. Sama tak ceritani ya. Ini mumpung masih napa masih tentang Nabi Muhammad, Nabi Musa. Dan ini sah karena ada di Musnadu Ahmad. Sahabat paling pengalaman itu yang paling hebat itu tiga, yang paling pengalaman kitab samawi. Ini yang paling populer niku Abdullah bin Salam. Ya, sinten Abdullah bin Salam. Terus yang populer lagi peneliti kitab suci niku jenenge Salman Al Farisi. Sinten? Niku kila niku umure ngantos 120 tahun. Nggih, pinten? 120. Sepuh. Salman Al Farisi itu orang Persia. Persia sakniki dari Iran, nggih. Persia sakniki dari napa? Iran. Dia itu anaknya orang soleh, pendeta. Pendeta soleh niku dia yakin bahwa hidup ning donya iku mau mampir ngombe. Mulai cilik dididik sufi, dididik napa? Sufi. Suatu saat dene diajarkan ketika bapaknya mati, dene ikut seorang pendeta ning gereja, sebetulnya nyapu gereja, sing ngrumat gereja. Kalau di Iran sampai sekarang kan banyak gereja-gereja ortodok. Wong Iran, Irak itu dulu sak wilayah. Mulane kados sing teng ngene manakib amal balad fana hawan tu. Sampeyan delok teng peta dunia nah hawan tu sakniki derek napa? Iran. Kados Imam Ghazali Atusitus sakniki sampeyan delok teng bio niku derek putih Iran. Cuma riyen namine Irak sedanten nggih. Dipisah Iran Irak itu era Inggris nggih. Riyen namine Irak sedanten. Mulane kadang Irak cek kepen nyerang Iran mergo dianggap provinsi. Cara Kang Saddam Hussein itu Iran provinsi, kuat nggih napa? Provinsi. Mergo dhisik pancen Irak sedan cara sejarah. Ya kaya wong Indonesia nganggep timur iku provinsi. Saiki wis mencelat dadi negara. Ngoten niku cara Bung Karno riyen Sarawak Kucing ku provinsi. Saiki wis mencelat Malaysia. Kados Ligian, napa Ligitan terus sesuk ucul sitok-sitok nggih. Ya ben Soviet kurang apa nih? Rian Zuni, saya kira entek Zuni nih. Mulai Ukraina macam-macam. Paham? Sebenarnya Amerika lah yang entek Zuni nih. Nah, swayai piye? Soviet sing kuwate ngoten mawon apa? Entek. Terus pundi Yugoslavia entek. Saya udah di Bosnia, Kroasia, semacam-macam. Sampe rasa nyesal, pangeran kersane ben kok. Senengane kok nyesal. Syukur ora iso, utek nek elek syukur kok ora iso. Pak ora ana perintah Quran hadis wong penyesal, paham? Niku akhiripun Salman Al Farisi niku ketemu pendeta, kecewa karena ternyata sowanan-sowanan udah kok ning gudang. Dekne ngongkon wong kon sedekah kon takaruk, jebule memperkaya. Walhasil dekne kecewa, genti pendeta. Lah niki sing paling asik niku genti pendeta, tepakan pendetane bener. Ya Salman, orang kayak saya itu sudah tidak ada. Padahal saya mau mati, sudah tua. Kamu cari pendeta ini. Marak-marak dok Basra, dok Kufah, suwe-suwe sampai dekat Medina. Lah pas mulai kawasan Irak yang mepet neng Medina, niku dia ngomongi mbek pendeta. Ya Salman, kowe saiki ora usah golek pendeta. Iki wis wayahe nabi akhir zaman lahir. Jadi kowe ora usah pendeta-pendetanan. Goleki nabi iku. Lah Salman ku kere, wong perantauan. Dekne mergawe ning gone pedagang mau njuk opah sitok. Yaiku dekne kon ngirim ning Medina. Wae kerja pirang-pirang tahun, 5 tahun, 4 tahun niku pokoke opahe dikai perjalanan dugi menuju Medina. Lah iku dekne cerita Salman Al Farisi. Makanya Kanjeng Nabi itu hormat pada Salman Al Farisi karena sepuh sinten? Kados perang Khandaq ke hormat. Mane Kanjeng Nabi nak ngelam Salman Al Farisi ndol langit. Umpama kenabian iso diraih
ora paketan kok pangeran sing berhak dadi nabi Salman napa Al-Farisi nggih sampai ngendikan ngoten laukana tinubuwah fis soraya lana lahu rijalun napa Al-Farisi paham umpama nubuwah kena dicapai sing iso derajat nubuwah namung sinten mulane wong Iran niku bangga mewarisi Islam mergo alasane wong Iran sing berhak marisi nubuwah iku Salman Al-Farisi lha iku wong Iran paham ini sampai gedengkiran teman-teman ya ora oleh. Iku ana sejarah. Lah nyatane Islame kuat tenan. Iran wani nglawan Amerika, dia tradisi keislaman kental. Paling banter salah Iran gak Syiah tok. Nak sampean salah kakean. Lah ora kakean piye? Iran itu sekolah resmi saja, perempuan sama lelaki dibedakno. Padahal sekolah negara. Indonesia, mbok sekolah depak agama Islam lanang wedok kumpul. Tapi kok gurune tetep ngajar lanang wedok ora oleh kumpul. Mulane wong Indonesia ku antik. Fakta mbek hukum ku tetep konsisten dibedakno. Jadi misalnya MTS, sekolah sanawi, sekolah aliyah, sak kelas lanang wedok kumpul sak ruangan. Tapi tetep diarani lanang wedok kumpul hukumnya sepundi, kudu dijawab haram. Ngono kuwi rasa yen Indonesia ku apike ngoten. Meskipun nglakoni ku nak hukum tetep apik, paham ya? Dan itu bagus cara kula artinya jangan sampai pengkhianatan apa? Hukum. Itu padahal sak kelas jelas sawur. Lah kok gurune ning kantor ya lanang wedok nggih napa? Kumpul. Tapi ya tetep darani lanang wedok sing mboten mahram hukume haram kumpul. Kalau di Iran tuh enggak, sekolah negeri pun itu bahkan jalur lelaki dan perempuan tuh ruangannya beda. Jadi bal-balan putri ya ono, tapi stadionnya khusus putri. Di sana modern sebetulnya, tapi kalau putri ya khusus putri. Sekali keluar di publik harus pakai cadar. Orang sekedar jilbaban kayak ini Indonesia. Memang pakai apa? Cadar. Memang mereka salah menurut kita karena Syiah, tapi kita salah dalam hal aurat. Ya orang kan ya wajar, ono salah ono bener. Kita salah. Wong Indonesia masalah Islamnya kental, tapi auratnya mbok. Mun teng kota-kota malah damai, nggawa ruko ape traweh katokan cekak rukoe digawa damai. Malaikat oleh biji rak bingung. Diarani wong elek umur masjid. Diarani wong apik blok. Lha mulane jare wong kok tak kok apa malaikat wis pinter, roh carane nyatet. Jare ana hitungane dhewe. Lah barane wong elek wong umur masjid ya barani wong elek. Barane wong apik dibuka napa? Lah kowe ada mikir, sing sok ben sing gawe ganjaran pangeran kok kowe melok mikir blok goblok. Nah pangeran tetep rabi, iku ngeroh carane nilai. Lah kok sing khusuk ustate, khusuk, tapi mangane kok kas masjid. Padha wae. Padha wae duwe salah khusuk dhe mangan kas napa? Masjid. Ya wis ben ngono kersane pangeran ngono, pancen wong ra sempurna. Mulane dikon istighfar perkarane ngoten niku, paham ya? Dikon istighfar perkarane ya ora sempurna niku. Juga kok kula dadi kiai mesti ra sempurna. Ngajarani kiai ku wong ora oleh kakean ngomong. Lah nek mulang gelem ra gelem kudu akeh omonge. Ya repot. Lah kula nek disalahno. Lah tapi kiai nek mulang kan akeh omonge. Ya salam bodoh nganti butuh omong akeh. Paham ya terus. Walhasil Salman Al-Farisi itu ngugemi kriteria atau takrifat atau alamat yang menjadi pakem ciri utama Nabi akhir. Niku diteskan. Kalau mau tentang Ustaz Ahmad nganti nangis. Karena saya ini termasuk pengikut setia Imam Bukhari. Jadi sebuah kebenaran itu kalau yang ngomong itu non Muslim, yang tulus, artinya tidak punya kepentingan politik, tidak punya kepentingan apa-apa. Setelah dia di Medina, niku peneliti, dia ada niat Islam, peneliti. Bareng roh wong gumpanteng di antara para sahabat paling ganteng Kanjeng Nabi itu takok. Siapa di antara kalian sing jenenge Muhammad? Terus dari sahabat-sahabat, iku lho. Terus dari sahabat, ya aku wis ngira iku. Iku paling ganteng. Makane ora ana nabi kuwe ireng elek kriting mboten. Mergo kok ngrubahe kakean. Mergo nak mlebu swarga ngrubahe napa? Kakean. Ngeleng-eleng. Kok itu ngrubahe napa? Kakean. Kula ki nate ditangkleti cawe wedok tapi cerdas. Nak ngono ngene Gus, aku yo ora kepengin lek bojoku rubah nemen-nemen tapi ya malah gak niteni.
Mergo rohku ya elek iku nek sampean ganteng malah ra roh Gus. Orang mlebu swarga kok bingung carane. DGR sawane mlebu napa? Swarga. Nek mikir kelangan bojo mergo elek kok ning kono ganteng jare pangling jare bingung golek napa? Golek. Dites. Barang ketemu Nabi. Ya Muhammad, dia ini cek jangkarnya loh. Ya Muhammad, saya ini orang yang senang bekerja dan ini ada uang. Saya kasihkan kamu sedekah saya. Terus kanjeng Nabi, ndak ana nabiun layak balu sedekah. Aku itu nabi, jadi gak nerima sedekah. Terus jare Salman Al Farisi, hadza waqi. Ini saya dapat satu. Mergo di antara alamatnya iku wala yakbalu sedekah. Wah, suatu saat gang rong minggu menapa dites meneh. Mak tahu di dhuwit. Peta hadiahno kowe. Ditampa. Hadza sanad. Lah dene paling pusing iku golek alamat sing bena katifihil aisar iku ana khatamun nubuwah. Yaiku ning gone welikate Nabi sing kiri iki wonten sak ndhop manuk dara sing dadi cara sakniki kados toh ngoten sing dadi ciri utama napa nubuwah. Lah Nabi ora macul jarang glodor, Pak. Pusing. Piye carane roh nak Muhammad itu duwe khatamun nubuwah. Nganti pirang-pirang dina suara mergo aku ora tau ketemu Muhammad kecuali pakaian rapi. Manjen kanjeng Nabi ku kiaian jarang napa? Cara sampean dadi nabi gampang. Paham ungkep sithik lho. Mulane ra dadi nabi mergo blodar. Pusing dene. Wes piye carane? Suatu saat delalah Nabi niku teng masjid badhe wudu. Badhe wudu niki pancen bejane Salman Al Farisi. Duka wonten kejadian napa niku inhasara niki bajune Nabi inhisar. Inhisar niku cara sakniki nggih ceblok, coplok. Bareng coplok khatamun nubuwah niku ketok. Dekne nyucup kanjeng Nabi nangis anta nabiyun akhirus zaman. Ya kuwe nabi tenan akhir napa? Zaman. Akhirnya semenjak dia Islam langsung wong paling pinter. Ini sing disebut kanjeng Nabi dalam tradisi keilmuan itu sama. Khiyarukum fil jahiliyati khiyarukum idza faqah. Wong sing pinter zaman ora Islam yati khiyarukum idza faqah. Wong sing pinter zaman ora Islam sausé masuk Islam tetep paling pinter. Mergo Islam ora grudak. Islam lagi sedina langsung yang terbaik. Mergo perbandingan antar kitab suci, ya. Akhirnya dihormati, Salman Al Farisi dihormati antar sahabat. Bahkan sahabat-sahabat itu nak takok tentang maknane Quran, ini mboten takok Abu Bakar, ora takok Umar. Sayyidina Umar rak ngalim-ngalimi sahabat, itu nak takok kalian Salman Al Farisi. Nak urusan kitab-kitab sama. Misalnya ngeten. Sayyidina Umar ku mboten paham martine ayat ngeten. Alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Wong sing maca kitab-kitab samawi iku kenal Muhammad kaya kenal anake dhewe. Begitu transparan, begitu detail, begitu akurat. Terus Sayyidina Umar takok kalian Abdullah bin Salam, takok Salman Al Farisi. Kok iso iku piye? Wong Muhammad iku ora anak, kok kowe kenal Muhammad kaya kenal anak. Jawabe Abdullah bin Salam kan kula sebut termasuk sing pinter Abdullah bin Salam. Wa ma'rifati li Muhammadin asyaddu, bahkan kenal saya pada Muhammad lebih detail, lebih aku karena alamat Muhammad itu begitu detail pada kitab kami. Sementara anakku la adri ma taf'alun nisa, aku antara roh anakku tenan ta ora sing roh arah selingkuhan sapa. Wala adri ma taf'alun nisa, aku kan ya ora roh sing dadi ku anake sapa, mboke sitok bapake iso perang piye. Artinya betapa pengenalan Muhammad lewat kitab-kitab suci sudah dikenalkan mulai zaman Isa wa mubasysyiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Detail sekali. Nah, ketika kepopuleran Muhammad itu begitu detail sampai ahli kitab tuh kalau ada masalah perang niku mereka tawasulnya mbek Kanjeng Nabi Muhammad itu disebut ning Quran wa kanu min qablu yastaftihuna 'alal ladzina kafar. Jadi wong-wong ahli kitab nak ape perang Allahumma bihaqqi Muhammadin al-mab'us ya kata sakniki niku. Masih ya ora roh, Muhammad ora roh digo tawassul. Jenenge masih al-mau. Riyen nggih ngoten Kanjeng Nabi dereng wujud niku pun digawe napa? Allahumma bihaqqin nabil mab'us akhir zaman.
Mulane wong Yahudi wong Nasrani iku ora iso terpisah kok Islam. Mergo awal kepopuleran Nabi Muhammad itu pertama sing ngumumno niku orang-orang sing latar belakangnya Yahudi Nasrani. Disebut alladzina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna. Nah, akhirnya apa yang terjadi? Quran akhirnya ceritanya enggak lepas sangka tema-tema ahli kitab, termasuk nabi-nabinya ahli kitab, yaitu Nabi Musa dan Nabi Isa. Dan sampean roh kenapa porsinya Al-Quran tentang Nabi Musa begitu banyak. Akhirnya orang Yahudi akhirnya masuk Islam, ternyata Muhammad itu benar-benar Nabi. Mergo tahu detail tentang ceritanya Nabi Musa, tentang khas-khas informasi sama. Nah, sampean nak ngerti takokane itu seru tenan. Ini sing kaitan ilmu kaya zaman Siti Jenar Sasmita Gaib. Ditakoki. Wa ma tahtal ardi qala ma'un wa ma tahtal ma' qala ardun wa ma tahtal ardi qala ma'un wa ma tahtal ma' qala ardun wa ma tahtal ardi qala ma'un sampai 7 kali. Lah Nabi lalah gak keliru. Oleh baleni ya begitu. Wa ma tahtal ma' qala al-khut wa ma tahtal khut qala ala sauril abyad wa ma tahtal sauril abyad qal itu detail sekali. Sehingga sampean ndelok hadis-hadis gitu kak sampean ndelok Discovery. Kados ndelok napa? Discovery. Jadi zaman Nabi itu kan tidak orang ahli falak, juga Nabi itu tidak orang pakar astronomi, tapi beliau memang diajari Quran lewat malakut. Jadi cara saiki langsung roh ning video. Jadi melihat hadis itu Nabi kelihatan sekali ngakui kalau bumi yang bulat bola ini di antara hawa, di antara napa? Hawa. Artinya di antara atmosfer. Ya kados TV niku lah. Jadi di antara atmosfer sing ngelilingi matahari termasuk napa? Bumi, planet di antara planet yang ngelilingi matahari napa? Mergo Nabi ketika ditanya sesuai jawab. Lah terus bumi sendiri di mana? Fil hawa. Napa? Ya kayak gambaran di planet-planet itu. Meskipun Nabi tentu sebagai Nabi tidak bicara falak. Tapi Nabi ya tetap saja bicara, prakteknya tetap bicara lewat mukasyafah. Akhirnya ya ternyata itu dibicarakan juga di kitab Taurat, Injil dan kemudian dibicarakan Al-Qur'an. Akhirnya Quran cerita misalnya kados lasamsu yambaghi laha an tudrikal qamara wal lailu sabiqun nahar wa kullun fi falaki yasbahun. Itu dulu Nabi jawab. Wa ma tahtal ardi qala ma wa ma tahtal ma qala ardun wa ma tahtal ardi qala ma wa ma tahtal ma. Udah ulang sampai beberapa kali terus baru al-khut, baru as-saur. Ternyata unsur sapi. Ya sapi terus ikan. Lah bumi ini di mana posisinya? Ala dhahril khut. Nenggone gegere iwak. Orang kan nggak pernah paham. Maksudnya gegere iwak itu piye? Orang sekarang itu karena pakar-pakar itu janggal. Kadang bahasa agama itu membingungkan. Tapi setelah ditelitinya ternyata tidak membingungkan. Sistem ketahanan bumi itu bergantung sama sistem ketahanan air yang ada di laut. Itu yang diketahui oleh pakar sekarang. Sistem ketahanan air di laut bergantung stabilnya bergantung posisi rembulan. Akhirnya lagi sadar nak bahasa Nabi itu benar. Kalau sistem rembulan itu sudah dirubah Tuhan, itu air laut bisa muntah. Jadi posisi laut bisa lebih tinggi ketimbang apa? Ketimbang darat. Ternyata sistem laut yang begitu itu bergantung sistem apa? Rembulan. Sama. Cairan salju di kutub utara, kutub selatan itu tidak mencair karena sistem matahari. Sekali matahari salah jalur, nyerempet katulik napa? Nyerempet kutub utara selatan cair semua. Dan itu nanti jumlah air lebih banyak ketimbang jumlah napa? Darat. Makanya Nabi kalau ditanya, lalu bumi itu ada apa? Alma. Lalu bumi setelah bumi ya alma lagi. Ternyata setelah diteliti memang daratannya di sekelilingi apa? Air. Nah yang sekarang menjadi siri itu memang Nabi ngendikan itu melibatkan ikan nun, tiga sumpah nun wal kolami wama. Maksudnya ikan itu apa? Tapi bisa dilogika. Orang-orang yang ahli bio tahu. Ternyata sistem ikan yang di laut itu juga menjaga sistem laut stabil ekosistem. Artinya semuanya saling nopo terkait. Jadi nak dulu hadisnya itu sebenarnya mulane kula nu eman nggih ambek santri ngalim terus gak gelem sinau. Mau ribet drengki niku lha apa? Wong kula sing alim men mboten nate drengki kok. Kula dadi kiai ya ora pati payu mboten gadah tamu. Pilkada nggih ora payu tamu ya ora nyen ra seneng kula mbek tamu. Jujur mah. Oh tamu ra pamit tak eneng tenan.
Kula mboten kaya umume kiai jarang ambek tamu kudu mulyakno. Nek wis kadung bertamu tak mulyakno, tapi tamu kudu mulyakno sing ndo omah. Selonang-selonang dolan ra jelas. Dulu zaman Nabi itu sebenarnya ada aturan. Kalau bertamu Nabi, kalau sekarang tidak ada Nabi ya ulama itu nunggu walakin idza du'itum, nunggu dipanggil atau diatu. Umpama Nabi walami nampa tamu, ora sida mimpin perang. Wong bek masalah lapor terus 24 napa? Jam. Mulane zaman Nabi nek ana tamu ngenteni walakin idza du'itum. Du'iya mabdi majul. Sowan Nabi nalikane ditimbali. Biasanya Nabi itu kalau habis sholat subuh niku meluangkan waktu untuk konsultasi dengan para sahabat. Setelah itu ya sudah, ketika Nabi di dalam itu sahabat segan karena fi khosati ahli. Orang kalau sudah di keluarga berarti privat, nama? Privat. Tapi ketika beliau keluar di masjid kok asik di teras, sahabat baru matur. Berarti sedang meluangkan waktu untuk publik. Ora kok saiki tamu karuan kiai ini ora di pembantu gendong anake cuwilik bojone ngomak ngamuk. Lho jak mertamu. Lah ditinggal ngipuk teh anake nangis. Bareng bojone gaweno kopi mbek prengkut glontangan. Lho ngene tamune kok ora mulai-mulai. Boyo wong ku mikir, ndekne dhewe nek tamu waya anak rewel yo bi. Boyo wong ku mikir, walakin apa? Tidak itu. Yang pertama ngenteni napa ditim. Niki penting kula aturaken. Balik malih teng Israel. Sehingga cerita tentang keislaman dan Israel sampai sekarang kental. Orang Islam karena Masjid Aqsa pernah dipakai Mi'raj Rasulullah meyakini Yerusalem itu milik orang Islam. Orang Yahudi ada tembok ratapan, yakin itu milik Yahudi. Sekarang jadi sengketa internasional. Itu sejarahnya panjang karena mulai dulu Nabi Musa dan Nabi Muhammad itu gak terpisahkan. Umatnya tukaran, padahal dua nabi rukunan. Wong Nabi Mi'raj itu jagongannya mbek Nabi Musa. Kue sholat untuk 5 waktu ya barokah usulnya Nabi Musa. Ya bolak-balik mulai riyen nak antar ketua iku damai, pengikut tege. Langgen. Hasim Muzadi ketemu Din Samsudin ya guyon, padha wong mapane. Ketemu ning hotel guyon. NU Muhammadiyah niki sor tukaran. Wong sedurunge padha wong bingunge. Ning dingkon wong mapan kecenderungane damai-damai sah. Tiket mesti duwe, uang saku duwe, ketemu ning hotel adem masih damai. Bicarakan masalah bangsa damai. Umat yang ngisor ge. Ya kaya Nabi Muhammad ben Nabi Musa ning gak trimo ning hotel ning langit ketemu. Nggih damai. Napa? Damai. Nabi Musa ngerasa senior. Apa mat diceluk pangeran? Kon salat ping 50. Ora kuat umat balik. Lah piye umatku sing gagah-gagah ra kuat apa meneh umat. Mulane Nabi Musa ngenyek padha karo umat apa meneh umat ra gagah. Cara diterusno apa meneh umat gagah. Umatku sing gagah-gagah ra kuat. Matur. Nabi Muhammad sebagai junior ge nurut. Apa mat? Iya disudo 5 ijek ora kuat. Balik mana? Artinya mulai dulu sebenarnya Nabi Muhammad dengan Nabi Musa itu tidak ada masalah. Kitabnya Nabi Musa ya dipenuhi tentang ciri utama Nabi Muhammad yang akan lahir di akhir zaman. Kitabnya Nabi Muhammad Quran ya dipenuhi sejarahnya Nabi Musa. Tapi umat itu kak. Sama rasa takut lah mereka piye Gus ben. Pangeran kersane ngono. Ben sampean ngerti kenapa Quran begitu banyak mengungkap Nabi Musa. Tapi itu adil karena di Taurat juga begitu banyak cerita tentang alamat-alamat Nabi akhir zaman. Yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menika terusaken. Walaqad mananna 'alaika marratan ukhra. Walaqad mananna lan teman-teman paring sapa ingsun 'alaika ing atase sira. 'Alaika ing atase sira marratan ing tempo ukhra ingkang liya. Itlit ta'lil it auhena nalikane paring wahyu ingsun ila ummika maring ibu sira manaman ing dalam keadaan turu au ilhaman utawa dalam keadaan ilham to liwat ilham lama waladatka sumangsane nglahirna sapa umuka ka ing sira wa khofat lan kuwatir sapa umuka ayak tulaka ing to mateni ka ing sira sapa fir'aun fi jumlati man ing dalam proyek jumlah wong yuladu kang bakal den lahirna sapa man. Ini Fir'aun di kebijakan bayi lanang sangka Bani Israel apa dipateni. Fi amrika ing dalam urusan sira. Wa yudalu lan den badal minhu sange ila dawu mayu apa ngene anik fi fitabut.
Anik zifi, mbok yo nglarutno sira wadon hi ing Musa. Alki dikse nemu bano sira wadon hi ing Musa fitabut ing dalam tabut. Peti. Kon nglarungno ning jero peti ning gone Sungai Nil. Fadzifi hi mongko nglarungno sira fi ing Musa fitabut kelawan napa? Peti fil yammi ing dalam Nil. Bahrin Nil tegese lautan Nil. Falyulkihi mongko bakal numibakno ing Musa apa alyamu apa bengawan Nil bisahil ana ing tepi. Satihi tegese napa tepine alyam. Nggih pangeran nginstruksi nonil ngoten. Wal amru ta amr bi ma'al khabari kelawan maknane khabar. Ya khudhu aduwul li wa adullah. Pangeran jan senengane ngenyek wong. Firaun mletene ngono. Nek ana bayi saka Bani Israel lanang kon mateni. Malah ditakdir ngrumat bayi calon sing nggugurno ndekne. Iku pangeran. Tugale Namrud ku mlete. Nggih, Namrud napa? Mlete. Nak matine dijotos Nabi Ibrahim kemuliaan napa? Kemuliaan. Dadi Namrud ku matine iku ana nyamuk sing wis sengkleh. Dadi lare mung sitok. Niku mlebu ning irunge Namrud nganti tok uteke akhire napa? Mati. Ngene jare pangeran Namrud mletene ngono. Kalah mbek napa? Jengklong. Kalah mbek. Mane manusa yo ngono, mletene ngono. Nek semacak kaya iso ngalahno donya, gununge digusur mbek bego. Kena DB mati. Artinya kena nyamuk. Kulo riyen yo rapati ngandel, artinya cerita Namrud dipateni nyamuk, bareng saiki ono DB tambah ngandel. Jebule. Wae pangeran nak ngenyek manusa. Jarang wong mati didik-didik gajah. Luwih sering kena napa? DB. Jebule manusa ngledek. Napa? Mletene ngoten. Lah ini dibakas Quran ora nyontokno gajah, tapi innallaha la yastahyi ayyadriba masalam ma ba'udatan fama fawqa. Iki contoh ku nyamuk. Mergo lakon itu nyambar kayak nyamuk tapi ya kathah. Jutaan orang kerja ning pabrik obat nyamuk. Dan berapa transaksi lewat bakul obat nyamuk. Wis ben kok urung penelitian DB ngentekno dhuwit miliaran. Nggih mau neliti nolak napa? Nyamuk di sekolah itu Amerika atau Belanda mergo golek obat DB. Ora artine wong kebingungan ngadepi napa? Nyamuk. Ora ana wong penelitian nggone Amerika ning Belanda golek obat digigit macan mboten. Tapi ngadepi nyamuk wong blingsatan gawe laboratorium gawe miliaran lho. Nggo ngantisipasi napa? DB. Bener pengiran, kula nu tambah ainul yakin, hakul yakin. Nak Quran kita buah, tekan dibakas nyamuk dadi lakon. Paham? Paham ya? Soal nyamuk itu dibakas dadi lakon tenan. Wah itu melibatkan uang miliaran, mungkin kalau satu dunia triliunan. Hanya untuk antisipasi apa? Lu coba orang kalau sudah kena DB itu trombositnya itu hilang. Kalau trombosit sudah mulai berkurang itu butuh donor napa darah. Dan itu enggak gampang, Bang. Harus cari darah yang cocok, jumlahnya harus banyak. Berarti gara-gara nyamuk ngelibatno donor darah, ngelibatno PMI, ngelibatno umpamane wong blingsatan mau ngadepi napa? Nyamuke damai. Napa? Damai. Ya, mulane niki sampean kudu iman mek Quran, mergo dibakas nih. Wa alqaitu ya'khudhu mongko ngalap hu ing Musa sapa aduun sapa Musa li kedue ingsun wa aduun lan Musa lahu kedue Fir'aun. Ya'khudhu aduul li wa aduun lan Musa lahu kedue Musa. Wa wa tawi wong iku Fir'aun wa alqaitu lan wibana ingsun ba'daan akhudaka. Sause yen to ngalap sapa Fir'aun ka ing sira. Lone ba'daan akhudaka. Bak sause ento ngalap sapa Firaun ka ing sira alika ing atase sira ingsun mibakna mahabbatan ing kesenengan meni saking ingsun. Litu hibba utawa litu habba supaya den senengi sira ngangge magi-magi mawon nggih. Litu habba supaya den senengi sira fitnas ing dalem manusa. Fa habba kamu keseneng ka ing sira sapa Firaun gubedinge wong pol ambek Bani Israil. Tapi nek roh Musa lan apa? Seneng la ya wong mletene ngono. Wa kuluman lan sakabehane wong ro akakane ngali sapa man ka ing sira. Walitusna ala ini lan supaya den rumat sira ala ini ing atase mripat ingsun utawa pengawasan ingsun robat tegese den rumat sira Musa ala riayati ing atase napa perumatan ingsun wa khifdilan juga ingsun laka maring sira wala mula sesuk badhe teng Jogja. Alhamdulillah salajengipun inggih menika barokah Allahumma hakil Fatihah.
Abi Hakimah Amzal Surat Al-Fatihah. Antas surah salam Abi Muhammad radhiyallahu tulung syafi antas syafi wa antal ma'afi la syifa syawali syawala itu syawala alama. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sya'ul iman nafi'ah taqabbal minna syahadara. Allahumma rizqan halal tabarak kahir wal maskatin wal dharin innaka qadir. Asal iman nafi'ah wa amal taqabbala wa rizqan wasi'an halal. Auzir rahmatan maghfiratan syafatan nikmatan ala ahlina wa khususan rahiyan syarif. Akhbihatu jabal Sulaiman Walajari kubur Menulis madal jannah Mar'abai wal abror wal jidad wal biha'il ta'inah Irji'i wal jannatin Allah ma'ala Sallallahu alaihi wasallam Alhamdulillah min al-fadaha Alhamdulillah min ahmad